Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Fi fadilati syahri ramadhana, nerangno fadilahe bulan Ramadan. Alhamdulillah kita memasuki sepertiga yang terakhir. Hari ini tanggal 21 Ramadan. Sepertiga yang terakhir. Syahrul Ramadan awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Ramadan awalnya ini adalah penuh dengan rahmat. Tentu orang-orang yang mengharapkan dan mengerjakan hal-hal yang bisa mendatangkan rahmat. Wa awsatuhu maghfirah, dan tengahnya ini adalah ampunan. Orang-orang tentu akan mendapatkan ampunan menawi ngelampahi lampahan-lampahan ingkang dugeaken maghfirah. Lajeng yang terakhir ini sangat penting sekali, itqun minan nar, merdeka, selamat dari api neraka. Ini harus menjadi satu titik perhatian kula panjenengan di akhir hayat, di akhirat kelak. Jangan sampai kita ini tidak itqun minan nar, tidak najahun minan nar. Jangan sampai kita kemudian ngincipi, ngincipi utawi mlebet tenggene neraka. Senaosa akhirnya mlebet swarga, tapi pun sampai ngincipi mampir datang swarga riyin. Qala ta'ala fi kitabil karim, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idza salaka lan tatkalane takoka ing sira Muhammad, dawuh Gusti Allah, nalikane takoka ing sira ibadi sapa kawulaku. Gusti Allah ngandani dhateng Nabi Muhammad, nek kawulaku iki takok nang aku, njaluk nang aku. Wa idza salaka ibadi anni, nang aku, terus Gusti Allah jawaban Muhammad, fa inni mongko satemene ingsun iku qaribun parek. Ruya diceritano anak Arabi yang satemene wong Arabi, wong Badui. Ja'a teka sapa wong Badui ilan Nabi maring Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Faqala mongko matur sapa wong Badui, ya Rasulullah, Rasulullah. Orang Badui ini datang kepada Rasulullah kemudian menanyakan, aqaribun rabbuna, aqaribun ana ta iku parek rabbuna ta pangeran ingsun. Napa pangeran kula niku parek? Fanu najihi mongko bisik-bisik ingsun hi ing rabbuna.
Nek pangeran kula niku parek, kula niku bisik-bisik. Bisik-bisik. Bisik-bisik iku metu suarane tagaim. Itu ya. Bisik-bisik itu ya metu ya. Bisik-bisik ya. Nek Gusti Allah iku parek, aku bisik-bisik. Fanul najihi. Monggo bisik-bisik sapa ingsun ing Allah. Ambaidun utawa ado. Napa ado ya Rasulullah? Pangeran kula niku. Dane ado panunadi mongko ngundang bengok. Panunadihi mongko ngundang banter nggih, ngomong banter nunadi niku ngundang. Panazalat mongko tumurun apa hadhil ayatu apa ikilah ayat. Ujibu nyembadani ingsun dakwata dai ing pendungane wong sing ndonga idza da'ani nalikane ndonga sapa dain ni ing ingsun. Kalau bangsele orang-orang Arab, orang-orang Badui tanya kepada Rasulullah, panjenengan kula niku parek napa ado? Nek parek kula tak bisik-bisik mawon. Tapi nek ado kula tak ngundang banter. Nggih, nek parek napa? Bisik-bisik. Bisik-bisik niku piye? Nah, niki monggo dipraktekno nggih nek bisik-bisik niku jenengan pamane teng mriki mari ndonga imam niku terus ndonga piyambak niku dengan nggih ndonga. Dongane niku meneng napa bisik-bisik? Bisik-bisik kuduan. Nggih. Dadi masana tangane niku ngumpetno tasbih wer nek lambene mboten bisik-bisik mboten. Paling mboten bisik-bisik. Bisik-bisik astagfirullah. Ngeten Pak nggih. Niki kula koreksi teng awak kula piyambak dhateng kita sedaya monggo kita mulai abot memang nggih abot memang wiritan niku muni lungguh tangane gak abot apa tapi lambene kayane abot monggo dimulai nggih napa mawon lah gak perlu kata-kata. Napa maca kuluhu, napa maca selawat, napa maca napa mulai bisik-bisik teng Gusti Allah. Bisik-bisik niku berarti metu apane? Metu suarane. Pindah malih nggih bisik-bisik. An Anasin saking Anas bin Malik anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu satamani Kanjeng Nabi kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi min duain ora ana utawi saking donga ora ana utawi saking donga illa bainahu iku antarane kejaba antarane donga wa bainas sama'i lan antarane langit hijabun utawi aling-aling hatta yusalla alayya sehingga diwacana salawat sapa alan Nabi ing atase Kanjeng Nabi alaihi salam. Kanjeng Nabi ngendika antara doa ma min du'ain illa bainahu wa bainas sama antara orang yang berdoa itu dan langit itu ada hijab, ada penghalang kata yusalla alan Nabi sehingga doa itu sebelumnya dimulai dengan membaca salawat. Fa idza suliya mengkonalekan dibacakan salawat apa alaihi ing atase donga yakhruqu mongko bedah. Yakhruqu ya kena yakhriqu ya kena fa'ala yaf'ulu fa'ala yaf'ilu yakhruqu mongko bedah apa dalikal hijabu mongko aling-aling. Nek pun diwacana selawat hijab niku bedah ambrol
Wa yadkhulu lan mlebu apa doa dungane masuk nggih. Nah, nggih dadi monggo nek donga dimulai kali selawat, diakhiri kali selawat. Wa yadkhulu lan mlebu apa doa. Wa idza lam yaf'al nalika ora gawe sapa wong dai zalika mengkono maca selawat dan nek gelem maca selawat donga roja'a bali doa apa dongane wong. Dene kok ana wong donga sadurunge gadhe wacana selawat dongane niku balik roja'a doa balik apa dongane wong. Bukiya diceritano anna wahidan satemene ana wong suci minas sulaha'i saking golongan wong-wong sing saleh. Jalasa lungguh sapa si wahidan litasyahudi maring tahiyat tasyahud. Wa nasyalan lali sapa si wong as-shalata ing maca selawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan ada seorang dari salihin sulaha duduk tahiyat tasyahud dadane dia niku lali maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mari ngono faro'a mongko ngipi sapa si wong Rasulullah ketemu Rasulullah fi naumihi ing dalam turune wahid turu ngipi putu Rasulullah. Faqama mongko jumeneng sapa Rasulullah alaihi salatu wassalam faqala Rasulullah jumeneng berdiri faqala mongko ngucap sapa Kanjeng Nabi lahu maring wong niku wau lima nasita as-salata alayya kenapa kamu kok lupa membaca selawat kepada aku dawuh Rasulullah lima nasita as-salata alayya. Kenapa engkau lupa membaca sholawat kepadaku? Kenging nopo sampeyan kok lali maca sholawat nang aku pada waktu tahiyat niku nek maca sholawat nggih tenggene tahiyat awal niku sunat nggih nggih tapi sunat abiat nek tentang tahiyat akhir niku rukun. Jadi maca selawat tanggene tahiyat akhir niku rukun. Nek tentang tahiyat awal niku sunat abiat. Lah maca wa ala ali niku sunat abiat. Ya Allahumma sholli ala sayyidina sakarepe sampean kaya sayyidina ya monggo gak ya gak apa-apa gitu. Niku mboten usah dibahas, yang penting maca selawat. Sebab sholawat niku rukun. Nek wa ala ali niku sunat ab'ad. Jadi nek tarawih ngoten wis gak usah akeh-akeh, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan nututi pun, kan nututi kali imam ya. Tapi kudu diwaca sebab niku rukun. Faqala monggo ngendika ya Rasulullah kula lali mboten maca selawat jenengan ngapunten istaghaltu ketungkul kula sibuk ya Rasulullah bitana ilah kalawan muji-muji nang Gusti Allah sibuke mboten sibukan elek sibuk muji tenggene Gusti Allah apa muji teng Gusti Allah wa ibadatihi lan ibadat teng Gusti Allah kula sibuk muji teng Gusti Allah, nyembah teng Gusti Allah. Dadane fanasi itu mengko lali sapa singsun. Fanasi itu mengko lali sapa singsun as-sholata ing maca selawat nalika ngatasi panjenengan Rasulullah ngapunten kula sibuk muji teng Gusti Allah, maca hamdalah istighfar. Lali maca selawat panjenengan. Faqala monggo ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam amma samita qauli kowe gak ro dawuhku piye jadi Kanjeng Nabi negar teng kene tiyang sing napa
tahiyat lali wae. Amma samita qauli kowe apa karo dawuhku. Amma samita qauli. Al a'malu ta pira-pira amal iku mauqufatun dindekno. Mauqufatun dindekno. Amal-amal itu mandek. Wa da'watu ta pira-pira donga iku mahbusatun dikeker. Dikeker itu dikekang, dicegah. Amal-amal itu berhenti. Doa-doa itu juga mandek, macet nggih. Hatta yusalla alayya. Sehingga dibacakan sholawat alayya ing atase ingsun. Nah, iki terus Kanjeng Nabi nggih bagian iki pentinge niki ngawiti anu Pak, niki ngawiti nerangno fadilah syahrul Ramadan diawiti kali nerangno fadilah maca sholawat.